Dadi lawan politik Orde Baru, dadi korban ambisi reformis palsu. Najeng cacat nitramu nanging ngerti batinmu, endi kucing ngerti asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindahe awas rokoke. Dadilah welingmu sing prasaja, aku mau ngayomi jagat raya. Ayo Mas Nando, sanggup ora? Yo! Republik Banteng kembali. Spesial Arda Abdul. Terima kasih Mbak Saimah. Ayo Mas Hadi, goyang Mas Hadi. Persiapan Banteng seruduk aku melok ya Mas. Yo, salungamu ake sing rumangsa kelan. Rekan-rekan dari Banteng Seruduk dimohon untuk mempersiapkan diri. Dicekarono rene mergo belani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Yo, salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekarono rene mergo belani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Republik Banteng kembali. Yo asoy. Ayo Mbak Soimah. Wes. Najeng cacat nitramu nanging ngerti batinmu, onde kucing ngerti asu. Asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindahe. Kelingan welingmu sing prasaja, aku mau ngayomi jagat raya. Republik
Terima kasih Mbak Ajeng. Iya. Dilanjut banteng seruduk untuk para panitia atau rekan-rekan